Malioboro ing margi kathah seratan aksara Jawa kados palang nama. Nah, menika tuladhanipun aksara Jawa wonten ing palang nama sapinggire margi Malioboro. Lajeng wonten malih ing jogan Malioboro wonten aksara Jawa. Nah, menika maose ma. Lajeng wonten ing Pasar Bringharjo ugi wonten teras Malioboro ugi wonten seratan ngangge aksara Jawa. Menika wonten ing teras Malioboro wonten seratan aksara Jawa ing palang nama. Menika wonten seratan aksara Jawanipun, malah wonten dalaman ingkang wonten seratan aksara Jawanipun. Menika ingkang pungkasan menika wujudipun aksara Jawa utawi aksara legena. Dene tuladhanipun ngeten. Nyerat aksara Jawa sapa saking tembung sa lan po. Dene wujudipun tata caranipun saking ngandhap ing inggil. Menika wujude aksara sa lan aksara po. Sa po. Ning maose sapa. Lajeng tuladha ingkang kaping kalih Jawa. Aksara Ja lan Wa wujudipun aksara Ja lan aksara Wa. Ja Wa. Maosipun Jawa. Menika wujudipun aksara sandhangan. Dene tata cara nyeratipun inggih menika ngeten. Nika tuladha sandhangan. Nyerat sapi aksara sa lan pi. Wujudipun sa lan po. Nyeratipun legena riyin nggih, lajeng dipun wulu ben maose i. Dadose sa pi. Nggih, tuladha ingkang kaping kalih menika buku. Legenane riyin bo lan ko. Bo ko nggih. Lajeng wujudipun aksara ba kados menapa? Nah, menika aksara ba lajeng ben u dipun suku ben maose bu. Lajeng aksara ka. Ka ben monine u. Nggih, dadose di suku. Menika maose buku. Menika wujudipun aksara pasangan. Dene tata cara panyeratipun inggih menika ngeten. Nyerat sandhangan lan pasangan nggih. Tuladhanipun anak sapi. Dipun legena riyin ha na ka sapa. Ha na ka